Jenengan umure pinten, Mas? Kula selangkung. Selangkung. Namine sinten? Eka. Eka? Yeah. Mas Eka. Lah niki wau kok saged dugi mriki pripun ceritane? Pengen dolan ngriki ya niki wau. Oke. Lho ora apa-apa, Pak. Ora kabeh wong niku rene niku atas nama ngaji. Yo kadang kalau pengen dolan, pengen cangkruk, yo ora apa-apa. Penting jalisil ulama. Lingguh bareng ulama, lingguh bareng kiai, lingguh bareng wong alim, lingguh bareng wong soleh, insya Allah niku dadi tombone ati panjenengan. Amin. Ya iki kaya Mas Eka iki, mungkin bahasanya beda dengan yang lain. Napa bahasane pengin dolan. Ning kene wong nyapoe oleh, dolan oleh, dorong oleh, cakruk oleh, ngaji luweh oleh. Nah. Jenengan iki mang ngaji ning kene jek pertama napa sudah? Tasik niki wau. Tasik niki wau. Lah roh pengajian ning kene terus suasana ning kene iki terus piye apa ora bingung jajal ungkapno. Wong ajeng mlebet ae bingung kok niku. Oh. Ajeng ceritane piye ceritane? Wis ora apa-apa. Cacahe ngene ngenyek tak jotosane. Ora ora. Piye piye? Ceritane piye? Iki apik iki, apik iki. Lho, maksude engko jenengan sing beh aku iki jane pengen ngaji ning Sabilu Toba. Semisal enten sing ningali lho nggih. Niki teng live. Tapi aku iki piye? Engko sanuke ning kono aku dibuli, macak ngene dibuli. Lho iki Mas Eka. Enggak kopian, sualan, tompo panggahan ning kene. Panggah oleh kopi. Nah. Engko tak kei apa ya? Tak kei apa neh ya sak liyane dhuwit ya. Bregedel. Tak kei bregedel. Heeh. Kei bregedel. Dadi niki wau bingung. Lah kok tiba-tiba pengen dolan mriki niku pripun ceritane pripun Mas Eka? Pengen ngertos kula. Niki kan rencang kula to kan. Nggih. Biasa ngriki kan iki. Heeh. Rodok mikir cedhek. Terus kula sanjang, mbok aku jak dolan rono aku. Tapi ning kono ngaji lho. Wis ngaji poras sembarang yang penting aku dolan rono aku. Iki lho ya Allah. Tapi kula kula yakin luar biasa. Tepuk tangan buat Mas Eka. Miki ra dicelak mawon nggih. Miki ra dicelak. Tapi kula yakin Mas Eka. Walaupun ini memang buhi memang judulnya dolan apa piye, kalau yakin ini menjadi awal yang baik dan ini salah satu pertanda Gusti Allah niku gati kali panjenengan. Amin. Karena nopo dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Gusti Allah niku nek ngersakne hambane dadi wong apik, wong niku wau bakal dikei ngerti babakan ilmu agama. Lah, tanda-tandane wong arep ngerti ilmu agama ini niku nopo? Gelem angkat ning pengajian. Mboten mungkin niki mengke mulih titik era nggawa ilmu mboten mungkin. Mbah imang babakan apa apa iki mang ilmu kaya aku dum-dum dhuwit ngene iki terus sesuk wis terok-terok kan ya malih sedekah. Amin. Nah, kan ngoten niku. Luar biasa niki menjadi awal yang baik. Jenengan nek cara basic niku apa ya mbeling no mboten? Duniane malam no mboten? Piye? Nggih, peteng dedet nek kula. Oh. Peteng dedet. Dadi omben nggih Mas Eka. Los. Oh. Tapi nek niki wae steril nggih. Steril ya. Wes niki wae steril. Ya wis gak apa-apa. Penting jenengan ning kene nyaman. Iki tak undang khusus buat Mas Eka. Malam Selasa tak undang jenengan. Malam Selasa. Malam Selasa niki nggih. Njenengan usahane nek malam Jumat engko ketarane rung siap. Nggih. Omah demite copot kabeh bingung. Kenek SIM tudurar ya to. Malam Selasa niki tak undang mendem kopi ning kene nggih. Mendem karo aku, mendem geden. Amin. Amin malah. Jadi khusus malam Selasa, nggih. Malam Selasa aku njaluk tulung Mas Eka steril ya. Nggih. Steril khusus malam Selasa, wis enggak usah tuku kopiah, enggak usah apa ke susu, wis pokoke ngeten iki. Sualan ya ora apa-apa, nggih. Pokoke jenengan kudu nyaman ning kene. Ngoten. Napa? Heeh, ora sualan bahaya. Bahaya. Pun Mas Eka krana jenengan ya jik pertama wis kula dongakne muga-muga niki dados awal sing sae. Amin. Ngaji teng mriki jenengan ning kene ora usah wedi. Ku piye ya carane mlebu ning kono engko ditampa apa ora dilokne wong apa ora disawang. Niku wong apa nyawang niku perhatian. Mboten kok karo jenengan ngenyek. Wong niki nek mulih ya kaya jenengan kabeh cacah niki. Nggih, ngoten. Cuma cacah iki alhamdulillah wis iso kopian, wis iso sarungan. Riyen ya sarungan ngono ya numpak mentor lanang ya ndoke ketok mlente. Oh, ten. Isone sarungan iku jek tas-tas niki lho, cah-cah niki nggih. Pun wis jenengan pokoke sing gayeng teng mriki santai. Pomo ning kene cethuk musuhmu apa piye? Ning kene iki panggah ngaji, wis gak enek musuh. Biasa cah-cah niki
cetuk ning ndi mamane gelutan ning ndi ning kene dadi kanca ngaji biasa ngoten niku. Mbah lurah cetuk kancane gelut ning orkes ning kene dadi kancane ngaji. Wis biasa. Wis ngoten niku nggih. Pokoke teng mriki wis mlumpuk mbah lurah niku nggih duduk sama rata kaya awake dhewe. Teng mriki niki wong renorno. Kula niki bahkan nek cara diukur lingguh kula karo wong sing ning daleme Gusali niku dhuure padha. Apa dhuwur kono malan. Mboten napa-napa, teng mriki duduk kita sama rata ngaji bareng-bareng sinau bareng-bareng. Tapi kula yakin jenengan hadir niki wau niki rahmate Gusti Allah. Muga-muga dadi awal sing sae, Mas. Amin. Wis pomo dalam satu minggu rung iso steril, setidaknya kula nyuwun tulung ben malam Selasa jenengan steril. Nggih. Mangkat mriki nggih. Nggih. Ah, engko gen umur tak dongakno maksimal 27 jenengan wis rabi. Rabi urung? Amin. Rabi urung? Mpun ate. Wah. Guling. Wis tau? Umur piro lek rabi mbiyen? Umur 23 nika. 23 nika? Nggih. Terus pun gadah yuga? Gadah setunggal. Masya Allah, luar biasa. Berarti iso ngetengi wong. Wis ra apa-apa. Terus saat ini pisah. Oh, muga-muga ndang oleh neh apa sing entuk inciman. Iki tangane nyapa iki? Kok kene banyak nembe glut to? Eh? Baku hantam. Wadawa. Oh nggih. Nggih pun. Pun wis iki aku dongakno sehat panjang umur nggih. Nggih. Pun mboten usah kata-kata. Niki bukti kasih sayang kula dateng panjenengan kanca ngaji nggih. Nggih. Kula kancane njenengan ngaji nggih. Semoga-moga ning kene kerasan betah. Amin. Terus esuk-esuk njenengan adus nggih. Sing ganteng nggih minyak wangi mangkat ngarit. Nggih. Ora-ora, kula niku seneng guyon Mas Eka. Ngapunten, nyun sewu. Jauh, oke, okay. Eh, ni apa? Nopo iso nyanyi? Oh, ora iso nyanyi, itu kangen band ni Masam. Oke, okay. Pun monggo. Nek iki kok, oke okay, pun, ngapunten, Mas, ngapunten, oke. Okay. Allahumma sholli 'alaihi.